Luar biasa, nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Abah Haji Muhammad Syakirun. Wah, senior tenan iki. Tenan iki. Ngono kuwi lho apike lek dagelan sepuh-sepuh ngono kuwi lho. Lagi munggah arep mateni kancane. Ora usah dipateni mati dhewe. Syukur. Iso apa ora kae lho sing enek kabele. Angele ram. Kon metu dhewe moh. Ha niki sing ditanggap Pripun? Niki sing ditanggap Pak Mujono. Pak Dimarwata. Nggih, lah nek kula nyewakne terop. Oh. Karo selambu. Nggih. Terop mriku niki masange angel ram. Niki elok lho banjene ning ngatasi gudang iso jenengan sulap kados mekaten lho, Pak. Iki 10 meter luwih. Wah, nek nggone elok mek gudang sementen iso dadi terop niku niki nyulap napa-napa iso kok. Masa, Pak De? Weh, diaturi kok. Upamane Lemah dadi sepeda motor iso. Oh, mumpuni. Lemah dadi sepeda motor iso. Sepeda motor dadi bojo iso. Saka digdayane Lah kowe tak sulap apa piye? aku iso nyulap dhewe kok. Nek pengen kowe dagelan tak sulap Dadi apa? dadi setruk. Legi malah. Strawberry. Stroke iki penyakit dudu stroke. Aja setruk kok setruk. Loh, aja mbombo kok malah sing stroke cangkemmu lho kowe ngono. Kowe ngerti enake penyakit stroke ki asale kondi? Kolesterol. Ora iso, sajoke enek Indomaret, Alfamaret ki stroke saya akeh. Rono kowe nek ora percaya, Kowe aja ngawur lho, kowe berita hoax ki kena ambanemben undang-undang ITE lho kowe. oh ya omong racun. Omong raja iya. Kok iso cengengesan. Kok iso nang nggone Indomaret. apa Lah kono minimarket? kae stroke akeh lho, kowe tuku apa metu stroke. Wah kuwi nota kok, Bah, niku nota niku. Ya bener jenenge stroke. Pegawai negeri barang iki pendaksasi ya nampa stroke nek ditewe semin bayare. Mula menak dadi dalang karo dagelan. Wis diaturi kok. Apa wi camat? Kapolsek dan Ramil pengen entuk duwike ngenteni sak wulan. Ayo. Lah nek awake dhewe bar dagel langsung cash. Mula camat-camat karo dan Ramil jak dadi dagelan ae. Wis apik kuwi engko nek luput lepel-pelan tembak cengelmu selesai kowe. Apa? Nek luput lepel-pelan dagelan monggo sing awake dhewe iki iso seminggu ping 7 nek rame. Alah bayare kuwi sak wulan seminggu entek. Kuwi nek dagelan payu. Ayo. Kene iki enek dagelan wis tuwek bolak-balik tak teri beras ngono enak. Mesake. Kampret
Oh nggih. Dagelan kampret iki ngesakne saiki. Nggih. Dek enem dek diopeni nika Oh, balas ngoten. budi. Nek omamen iki luar biasa. Aku gumun sore renek wong lho. Bareng bengi penuh. Wah, berarti penonton wayang wong kene kangen karo seni dan budaya. Mene kae iki ya mergo gratis. Dalange sinten sing tresnani? Cahyo kenal bareng. Dagelan iki jenenge sapa? Mrongo krunguku. Mau wis jonekke kuwi kok. Dadi Matur nuwun iki anu Mas Cahyo. Pripun? Apike aja dibongkar. Leres-leres nggih. Langsung diwenehi dekor manten aji golekne bojo. Bocah ki urung wani Dereng kromo to Mas Haji? urung wani wedokane. Lah iki kaya ngene iki mbok ndang milih to Mas Haji. Lho, bojo sindani gurih. Kok iso gurih? Aku tekon kuwi. Sopo? Takon sopo? Mas Yoyo. Kuwi Munasir. Apa? Lahir batine ora cocok. Kok iso? Ketoke seneng ning tenane ora. Kok iso? Sebabe. Sik wedok galak banget. Wedi. Lah apa kae sitok sing galak? Sopo? Kene tilasamu jilah kae kowe dikepruk gitar. Tak sitok kae. Ha kae ngetes kadegdayanku. Dikepruk gitar. Keprun. Ayo nek kowe ngepruk. Ora dikepruk mek diangkat ngene. Lho kok aku mungkur dikepruk turun proh ngono. Entening wong aku kok dikepruk. Ya bocor ndasku. Kurang tak gitar sitok karo tilasane biyen. Aku seksine kuwi. Masalah nggih. Iki ngono. Mula iki ya ora wani omong apa. Ibu-ibu selamat malam, Bu. Bu Mujono, ibu-ibu semuanya, ibu-ibu yang lenggah kabeh. Kuwi seragam jilbab jilbabe putih-putih. Kuwi yatim piatu to? Ate kaya yatim piatu. Ya ora, wong wayah bengi iki nek engko tindak wayahe peteng ki sepeda motor mburi ki iso weruh. Nek ireng regemeng mongko kabeh nganggo ireng sandale putih nek mlaku mek ketok sandale tok kaya terwelu oyak-oyakan terpok ngono. Kuwi nek jilbabe ireng komplit. Heeh. Nggon kowe nek sinden kelumutan. Apa? Kelumutan anu mriko Saradan. Jenenge Yuwarti kuwi. Wong kene kenal sindene Joko Klenten. Iya, Dalang Salam. Heeh. Karepe ya wis moh gelungan jilbaban. Ngraine ireng kok jilbabe ijo pupus. Tak sawangi rupane koyo madu mangsa. Warti. Nek ngerti kuwi kaya madu mangsa kok ora tok dilat. Mbok menawa legi barang. Sampean iki nun sewu napa mboten pirsa lek abah ini sampun gerah kencing manis kok iso malah dilat madu mangsa. Madu mangsane legi kok ya. Sing ngomong sapa? Nek Yukarti ya ora legi, malah kecut kuwi kena nggo tombo asam lambung. Dilaten kringete nek legane atiku. Wani ra kowe? Mbok kowe, aku arep dilat men dhisik kowe sik kok. Aku keri-keri engko nek wis entuk rasane kaya ngopo, njur kowe ngandani aku, Kang, kae dilaten. Tak entekne. kowe senengamu ngancam kanca to? Piye to? Mbok Aku ora ngancam kowe malah bertindak kabel cemantel gulu tok tarik ngono. ya rasah nesu. Aku tak ngono ya nesu kok aku nesu seneni. Sampean mang nyontoh warga masyarakat Medion lho. Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Ki Medion wong piyai kene do rukun sampean piyai loro kok iso malah eneng-enengan. Tembange enek dhewe. Sing piye? Rungokno nek. Ya. Iki wis apal iki. Apal kabeh penonton ya. Panas mlaku. Ya. Ora gawa payung. Srandale diseret. Dramaane mlentung. Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun Jakarta. Janji rukun tetap merdeka. Asik. Uyung rukun warga masyarakat Madiun.
selalu harmonis. Nembang bareng. Panas laku ora gawa payung sandale diseret dramaane mlantung Surabaya geger fungsi nang Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka. Ngepasi tembang khas Madiun Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto dan wakilnya Bapak Dr. Purnomo hadir. Madiun tetap harmonis. Tolong dijawab dulur-dulur, Madiun tetap Madiun harmonis. Ya alhamdulillah bengi iki aku karo Pak Marwoto entuk turan kain terop. Wong piyayi kondang kok iso turan kain terop. Aja tak anggap le kondang. Wong iki tergantung sumber daya manusia. Nggih. Saiki jenenge kain percake mek cuwil-cuwilan. Ning dadi kemul sing bobot ekonomi larang. Iki ora mergo kondang karo ora, ning kewaisane Abah Kiro niki ngungkul-ungkil. Nggih. Dadi senajan iki mek turan, umbul-umbul, terop, ning dadi iso dadi kostum. Ya kok njaluk piye tak gekne. Kain terop. Nggih. Ya ora apa. Dulur, ayo bareng. Niki wae lho, Bah, nggih ngetes Piyayi Madiun kan tembang Madiun niki, mesti apal. Panas gak nganggo gamelan. 1 2 3 panas. Banter ora srandane diseret delamaane mentung Surabaya fungsine Madiun Jakarta janji rukun. Tepuk tangan untuk Piyayi Madiun, luar biasa nggih. Niki enten lho, Bah, pamane rada diganti cakepane ini tetep apik nggih enten. Contone keri dhewe lak Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Diganti Madiun Ciamis pengen rukun ayo harmonis. Lah. Oke. Tur diganti nek Ciamis kadoan. Pundi? Buah timun buahe manggis. Wong Madiun tetep harmonis. Sareng nggih, Bah? Heeh. Sing ngajeng nggih. Ayo monggo, nggih. Bareng tanpa gamelan. Ya. Kono banter. Yagone bali wae ora sah niki ora sah. Sako yo langsung muni yo. Bareng ngerti sah terus yo. Iki sing bonangi viral nang TikTok. Us. Nggih ta. Oh, nggih. Nggih, niki lek pas sore lek isuk ya bobok dhek, Pak. Bareng sing guri diganti buah timun buahe manggis wong Madiun tetep harmonis. Oke? Jiro lu panas. Dramaane mlentung Surabaya buah timun buahe manggis wong Madiun. Wah, luar biasa. Luar biasa. Mas Hariwur, Pak Dokter Pur ki bersahaja kok. Kaya harmonis kuwi mau. Aku mung titip tok. Napa, Pak? Mas Hari, Pak Bupati harmonis, nek beneran lenggah dadi bupati
tolong Madiun budayanya diangkat lagi. Nggih. Mergo 5 tahun ki jan turu wae. Sik to, maksudmu piye? 5 tahun ki jan turu wae. Ya kan durung kabeh iki engko nek Lah saiki nek iki lenggah kudu diangkat. Wayahe Oke, selanjutnya. Nggih. Cantik Jelita 4 ini tampil ke depan. Oh nggih, yo bocah papat langsung nggih. Arep nembang apa? Lintang, Winong, terus Mbak Dian. Ya. Telu riyen nggih, Bah, telu nggih, Bah. Telu ora apa-apa. Sing babon loro ki gonge, kanggo gong. Ben ngendol kae. Iki penting ngangkremi. Iki ngangkremi yoyoke entuk papat. Sopo? Iki kesi iki. Entuk papat to. Ngangkremi yoyok entuk papat. Ayo Nduk, cantik Monggo, cerita. ya, Monggo. Oke, Umi Keri ya. Oke, spotnya Cok. Tarik sis. Mangga. Monggo Mbak Sinden aturan tinggal wonten ing panggung paring ibu perkara biasa mugi berkah Allahumma amin nonton bahagia wayang cahyo putati luwih dhisik waranggana sing saka domestik saka Pule Pilang Kenceng Mbak Dian Munasirah. Silahkan mengucapkan selamat sukses kagem Pak Mujono, Mas Aji kalian Pak Hariwur beserta Pak Purnomo Hadi. Ayo Mbak Dian, ayo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, anake Marsono. Marsono Pilang Kenceng, tolong dilengkapi ya Pak. Oh iya Marsono Pilang Kenceng. Kowe apane omahe nopek? Kula tesih muneng mriki kok, Bah. Oh muneng to. Nggih. Tanggit bilang gak bakul kloso. Kula bakal tempe. Oh iya. Nggih. Pun bosok Bah tempene. Bilang kenceng kok ya enek bocah meninge kaya ngene. Aku imbuh kok. Lah iya. Oh alah GR aku mbuh. Iya, putuku ya nerokne bagian. Aku ki mbuh. Lah kuwi lho seksine ya enek lho. Gak nusul to, Nduk. Sinten Arka to? Anake to? Nika. Umut. Dek nyuwun sangu Abah, Dek. Lho. Ngajari sing apik to mbok iki malah ora. Lah mbok iya. Lah. Oh dagelan mampu kok trimo anakmu aja meneh kok anakmu. Nduk, kowe nek nang Pule nek nang Muneng sak bojomu sak anakmu mulih nang omahku. Nggih, mesti Nek Bah. kamar kosong, omah kosong, gonono sak bojomu, uripmu tak tanggung. Kuwi neng ndi ku? Ning uripmu aja suwi-suwi. Entek-entekane ra penak kuwi. Ya Yan, ngucapne ku Yan. Banyolane ngono. Tarik si Pak Mujono, ayo. ya ucapan Pak Hariwur, ayo. Nggih, selamat kagem Pak Mujono, Pak Aji, Pak Hariwur kalih Mas Aji sik Joko. Mas Aji, nggih. Mas Aji, Pak Hariwur kalih Pak Pur, nggih Pak. Purnomo. Pak Nggih, Dokter Purnomo. Oh, Pak Dokter Purnomo. Heeh. Selamat mengemban tugas yang baru, semoga amanah nggih Pak. Amin. Jangan lupa nanggap wayang Pak. Loh, ngenteni mantene Mas Haji. Oh nggih, nanggap wayang nggih Mas Haji. Mergane nek mboten nanggap wayang mengke rugi Mas. Sing rugi? Nggih Pak Cahya Kuntadi. Oh iya. Ayo nomor loro. Inang. Winong, omahmu ndi? Saya kula dari Tulungagung. Bisa karepmu. Kula saking Tulungagung. Namine? Namine Winong. Heeh. Winong iki kene enek cedhake Mas Pati, nggon gentheng. Oh. Ono. Nek nggen kula mriko nggen anu Apa? Bah, nggen
pengrajin marmer. Oh. Mbok njaluk sitoke ben dipangan iki. Tedas ya, Pak niku. Marmer. Tak pangane kene. Ora. Aja men sak trek. Nek kon Terus? mangan dol. Kena nggo urip sak utara. Oke, Ya marmer. nah, aturna. Untuk sinten Pak Hari Wuryanto. Kalih Mujono. Pak Dokter Purnomo. Fajar Purnomo. Nggih. Dokter. Dokter. Kowe cek nopo budek kok. Dokter. Oh, dokter. Hajar. Mulane nek gelungan iki cilike to. Kabotan gelungan tuh nang kuping brepek. Ya ora apa nek kira-kira kuwi gelungane kurang gedhe nganggo ban Vespa kae lho. Pak Hari Hari Wuryanto. Pak Dokter Purnomo. Dokter du dokter. Dokter. Terus Pak Mujono. Pak Mujono. Terus Mas Haji. Terus Mas Haji. Mejor ngono Terus Mejor. Terus Mejor. Kita kelas sing ngomong apik kuwi kono gantenono kuwi sing ngomong kuwi wae. Nggih. Lah, Ngetek. Dengan ucapan niku mugi-mugi amanah yang sudah diberikan Tuhan diemban dengan baik. Jelas. Mugi-mugi periode niki masyarakat Madiun tambah sejahtera, harmonis dan bahagia. Amin. Pun ngoten. Mas Haji niku piyayine sing pundi? Rasah kowe engko ketut kowe engko. Lho kula namung tanglet apa? Bocahmu weneng ganteng kok. Kowe arep ngerti sing tenane. Ini sing pundi? Ora dikandani iki bedok sini-sini. Lah napa? Mas Haji to? Nggih. Sing namine Mas Haji sing pundi nggih? Ngaco ngoten. Kowe bae ora roh to yan kuwi ora. Kula ya ora roh. Wong nek mulai arep picek ki rasane. Ayo sitoke. Mbak, ya Lintang. Nggih, kula dongane sami kalian Mbak Dian kalih Winong, Pak. Ya ora iso sing kreatif seniman kok padha-padha kancane ora. Ayo. Nggih nganu napa? Ngaturaken Minal aidin Mbak. Bocah iki ngomong angel doane. sekedap to Pak, kula nembe mikir, Pak. Oh iya, mikira nganti subuh kowe engko. Ayo. Selamat dan sukses untuk Bapak Hariwur, Bapak Purnomo, dan juga Pak Mujono. Pak Mujoko. Jono. Pak Mujoko Joko. Bukan sih, tolong sesuk sindan-sindan digawa ning THT kabeh iki. Ora iso mujoko lho. Sindianmu kuwi ayu-ayu kok budek-budek. Parah Pak De. Sami jenengan Pak De, nggih. Lho nek aku ngono nek wis lalu yuswa. Oh iya. Pak Mujono Nggih. karo Mas Haji ngono. Nggih, Pak Mujono kalian Mas Haji. Nggih. Nggih. Sukses. Nggih, semoga sukses. Terus panjang yuswa nggih. Amin, amin. Kathah rezekine, mengke nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi melih nggih, Pak. Nggih. Sampun. Nggih. Engko nek panen mbako, Nduk. Nggih. Oke, lagune apa Catra? Podang kuning, Golkar ki kuning, Mbah. Nah. Ayo, nggih, dibawani dhisik. Nah, Semarandana wiwit saka Mbak Munasiroh. Coba kaya apa, Mbok Yarka. Ayo. Tunggoki karo anakmu lho, lek joget aja nemen-nemen lho, ayo. Nadyan wujud temong peksi hakewita lining alus manis nengsem Hop, oper Mbak Winong. Winong, ya Nong.
nonano golek isi podang jenar. Terakhir Mbak Lintang Pambayun ya. Ibu bunga henga tiku nyandeng bisa kalajengaken podang kuning walaupun tembang namun doa yang terbaik untuk piyayi ing Madiun. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Pak Hari Wuryanto dan Pak Purnomo Hadi warga masyarakat Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Tayubne ora? Non? Tayubne apa biasa? Tayubne mboten napa-napa keduan ndang. Sing beksa dicelukno. Ayo. Manfaat. Cah loro kae ya. Pelok karo gentong. Wah, iya. Tayub. Nggih. Monggo, buka celuk tayubke monggo. Ayo, Mbak Dian, yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggolek sing tak sayang Kades Ngale. Monggo sugeng laras Bapak. Pur